Adipara 4445. Wah, angel banget, Gong. Wah, goblok kowe. Piro? Sithik banget. Iya. Tuh, nek nganti Kakang Durna kuwi ketok caket karo Bratasena. Ketok tansah anggung bebarengan kelawan si Bratasena, apa ora bakal dadi kemerening siswa liyane Kakang Prembantuna. Kosek, Dipate. Kosek aja kesusu. Wah, iki perkara sepele ning dadi gawe. Perkara sepele ning dadi gawe. Pangandikane mengkono mau sejatine aja mbok ngendikake ana ing kene. Ning sing wigati sapa rembugan catur netra kuwi luwih prayoga. Merga iki akeh para siswa-siswaku, akeh para cantrik-cantrik sing padha seba dina samengko iki kabeh aglar ana ing pertapan Sokalima. Nek nganti krungu pangendikane Adipati Haryasena kaya mengkono mau, Sinengga Durna kuwi sawijining guru ingkang banci Dembansiladan. Mula malah prayoga tak kandhake nang kene nek pancen Kakang Prembantuna kuwi banci Dembansiladan men kabeh para siswa ngerti pambegane guru sing jeneng Begawan Durna ingkang pranyata mbedak-bedake antaraning siswa siji lan sijine. Aja ngono ta, Dik, aja ngono. Mengko ndak bubar siswaku, bubar ya men. Merga sampeyan ora iso adil tumraping siswa liyane kalawan si Bratasena. Kok sik, aku tak menehi penjelasan. Aku tak menehi keterangan ingkang cetha karo Adipati Haryasena. Aja nganti Adipati Haryasena kuwi ndakwa kelawan aku. Wah, Dik Pati dadi guru kuwi angel lho, Dik. Dadi guru kuwi angel. Pewangsane ilmu ingkang dak paringake marang siswa-siswa kuwi kabeh tak padha, ora ana ingkang tak banci Dembansiladan. Siswa iki tak wenehi ilmu jaya kawijayan kaya ngene. Siswa sing kaya tak wenehi jaya kawijayan kaya ngene. Mung gumantung gone nampa marang ilmu mau. Dadi nuwun sewu, sampeyan ngandhakake Bratasena kuwi dibanci Dembansiladan. Ora, Bratasena ora banci Dembansiladan. Nanging rasa tresnane si Bratasena kelawan guru ingkang ngungkuli tresnane siswa kelawan Begawan Durna liyane kuwi sing dadekake guru banget gadekake marang siswane ya ingkang aran Bratasena si anakku lanang kuwi mau. Merga apa Dipate sing jeneng guru ki mantep-mantepe upama lagi medhar kawruh kuwi siswane bangun miturut apa kang dadi perintahing guru migatekke apa kang dadi pewangsaning kawruh ingkang tak paringake marang siswa mau. Mangka Bratasena kuwi pendak-pendak nampa ngelmu mau ora ber. Tegese iso digunakake dening si Bratasena. Kuwi dadi madhep-manteping guru nggone paring ilmu karo siswane. Ning nadyan to nerweteh kaya becet sewu neba pategalan, drewili kaya grojokan omongane guru nggone ndawahake ngelmu marang siswane, nek siswane le nampa sak penake dhewe, ora bakal ana gunane ngelmu ingkang tak paringake marang siswa mau. Mula Dipate ra guru nadine kaya si Bratasena mau. Kahanan mingkeng kaya mengkono mau ndadekake kawatire anak Prabu Duryudana. Kok kawatir sebabe apa? Merga yen nganti Kakang Durna mengko malik tinggal tumuli melu kelawan si Bratasena tegese iki Kakang Durna mentala ninggal negara Ngastina. Oh, kadohan nggonmu mikir kuwi jangka panjang. Kadohan Dipate. Kadohan aku kuwi ora wong gampang kepilut marang apa wae. Durna kuwi madhek nang negara Ngastina, dadi pujangganing negara Ngastina kuwi diparingi dening anak Prabu Duryudana, diparingi dening Sinuhun Prabu Dastarata. Sokalima iki peparing bumi pardikan iki ya Sinuhun Prabu Dastarata. Apa aku bakal lali marang peparinge Sinuhun Prabu Dastarata? Apa aku bakal lali marang paring Sinuhun Prabu Ngastina? Ning perkara peparing mau beda karo nggonku madhek guru ki beda, aja dipadhake. Aja duwe aku diparingi dening Sinuhun Prabu Duryudana, aja duwe aku diparingi dening Sinuhun Prabu Dastarata, tumuli Kurawa tak tengenake, yen liyane tak kiwakake. Oh, tegese kuwi salah. Ora perkara Durna ki nggo paring ilmu dituku nganggo babakan bumi perdikan Sokalima. Durna le paring ilmu dituku nganggo derajat pangkat sing wis diparingake marang aku. Dudu kuwi, Dipate. Ukuraning guru ki dudu kuwi. Ngono ya, Kakang. Dadi kowe aja ngawur gawar yen aku caket karo Bratasena kuwi merga nggonku pilih kasih antaraning siswa siji lan sijine. Ora pilih kasih. Ya mong Bratasena kuwi pancen murid ingkang teken apa ingkang didhawuhake dening Bapak Guru tansah ditindakake. Malah semune Bratasena kuwi sawijining siswa ingkang ngelak karo ngelmu. Tegese pendak-pendak ilmu ingkang tak paringake padha karo siswa liyane. Bratasena njaluk luwih saka siswa liyane. Lah kaya ngono kuwi lho sing tak senengi. Kaya ngono kuwi sing dikarepake dening guru kaya ngono kuwi.
siswa liyane durung iso ngrampungke nggone ngoncaki ngelmu ingkang tak paringake, Bratasena wis rampung. Tumuli njaluk ngelmu liyane kuwi. Lah kaya ngono kuwi dadi pemareming guru. Mula to Di kowe iki sok tilik karo anak-anakmu Kurawa nggone sinau ning Pamulangan Sokalima. Nggone sinau ning Pamulangan Sokalima kuwi tilik ana. Ora mung perkara kowe terus titip anakmu Kurawa, terus kowe iso mbayar tanpa tok tiliki, tanpa tok gula mentah, tanpa tok titip priksa. Lah siswa sing ming kaya ngono kuwi wekasane siswa mau ora banget. Tememen nggone ngudi kawruh, ngudi ngelmu. Merga rumangsa apa sing wis dilakoni dening wong tuane ya kuwi sing iso nyukupi kebutuhan siswane, wekasan siswane akeh-akehe padha ndeliya kaya ngono kuwi ora apik. Mula siswa iki digatekke, tok lebokke ning Pamulangan Sokalima iki ya ora terus kok tinggal prung. Dumeh kowe iso mbayar ben sasi sepisan. Kowe iso mbayar apa-apa. Ning siswa kuwi wajib tok tiliki, ponakan-ponakanmu Kurawa kuwi tok tiliki. Tok titip priksa ngelmune tekan sepira, nggone nampa ngelmu jumbuh kan sing tak paringake apa ora. Kuwi tok tileki aja ming jumeh kowe iki dadi wong sugih iso mbayar karo kananing Pertapan Sokalima iuran SPP. Lan sak piturute kuwi aja kaya ngono Dek Pate. Ning ulatno anakmu kuwi ulatno. Ose. Anane anak kuwi tak titipke marang guru merga guru kuwi dadi wong tuwa ning Pamulangan. Ane anak tak titipke marang guru kuwi merga guru wis dadi suling wong tuwa ning Pamulangan. Kosek Dek Pate, ning guru kuwi ya ora mung cukup mbok pasrahi minangka dadi wong tuwa. Apa rumangsamu kowe ora tumindak salah? Iya. Kowe kelingan ora? Nalika Durma Gati tak bandem penghapus. Kok aku tak laporke ning pengadilan? Mongko biyen-biyane wong pinter iki merga dicablek nganggo garisan. Biyen-biyane wong pinter dadi duwe pangkat derajat ki merga dituthuk karo gurune merga supaya nggatekake. Ning saiki ora Dik Patih. Kurawa ki tak jewer kupinge wae anak Prabu Duryudana nesu-nesu terus aku diadepake ning Pradata Adil. Lek arep pinter piye nek kaya ngono kuwi? Lek arep pinter piye? Guru mulang ning Pamulangan kuwi dadi warsa. Bingung rasane. Arep ditegeli. Mongko ya bakal adu arep karo Pradata Adil. Ning nek ora ditegeli wong Kurawa ki ya nakale ora jamak-jamak. Apa tuman? Guru rung tekan Pamulangan kok korsine dilaleti minyak kayu putih. Bareng aku lungguh kursi bokongku panase ra jamak-jamak. Bareng tak titip reksa vokal gawene Citraksi keparat ora. Kaya ngono wong tuane kowe kuwi ya ora ngelekke, malah semune gleleng, semune bangga. Kowe iki dadi anak sing iso ndugal ning sekolah iki, semune kowe puas. Wah, aja kaya ngono tadi. Aja kaya ngono sing jeneng siswa ning Pamulangan iki kejaba nampa ngelmu ya diwenehi pangerten bab tata krama, bab unggah-ungguh. Ora kok mung sak kepenake dhewe. Citraksi ya wis tak kandhani. Ning pancen bocah kae bocah nakal tenan. Tok kandhani apa? Wong nyatane ya ora mari kok. Dek rebut dilaleti minyak kayu putih, bareng kemis. Apa tuman diusar-usari sambel? Saya panas bokongku. Saya mundak kaya ngono ki apa sak kepenake dhewe? Iya, Kakang, iya. Penghapus diusar-usari lombok, bareng tak nggo busak kapur, watuk aku nganti leren-leren. Tumuli gurune metu, nek gurune metu, bocah-bocah do bubar kabeh saka kelas. Lho apa kaya ngono kuwi pasinaon? Apa kaya ngono kuwi Pamulangan? Kaya ngono kok ora tok elekke nggon nggula mentah nang omah. Untuk bayar luwih saka Bratasena. Terus sampeyan menehi ngelmu sing luwih kalawan Bratasena merga sampeyan entuk nuwun sewu. Duit saka Bratasena sing duit kuwi sak jabaning utawa kewajiban bayar kelawan kawruh ingkang mbok paringake ana ing Sokalima. Oh, lah kowe iki pancen wong sing jeneng aran iki apa paling gampang ning jagat. Wong sing jeneng aran iki pakarti sing paling gampang. Kowe aja ngawu gawar lho Dik Patih. Aku ora duwe niat nampa beselan apa-apa saka murid-muridku. Kabeh tak padha, kabeh ora ana sing tak banci dembasiladan. Bratasena ora tau menehi apa-apa karo aku. Ya pancen Bratasena menehi aku ning menehi dudu perkara dhuwit, dudu brana picis. Nanging menehi katresnan karo gurune. Kuwi ngendadekake aku tuwa rasa tresna luwih saka siswa-siswa liyane marang si Bratasena. Ora kok perkara aku ki mangan bondo donyane Bratasena. Ngelmuku dituku nganggo dhuwit. Oh, nek perkara ngelmu kuwi ora iso diukur nganggo ukuran dhuwit.
Coba saiki aku tak takon karo kowe. Ngelmune Kurawa saka cilik nganti gerang kaya ngene iki, nek upama dibayar nganggo dhuwit pira leh arep bayar? Ploso jenar kepatian wae didol, urung karuan iso nyukupi. Lan iso sak traju sak bobot 3.000 sing wis tak paringake marang Kurawa. Oh, Demate ngelmu kok tak bandingke karo dhuwit. Wah enggak kaya ngono lho, dumeh kowe iki sugih, dumeh kowe iki duwe apa-apa, terus arepe apa-apa tak bayar nganggo dhuwit, ngelmu tak bayar nganggo dhuwit. Apa-apa tok kerto ajine tok tanding karo dhuwit. Aja kaya ngono, Depate sing jeneng donya kuwi ora ajeg. Donya kuwi ora ajeg. Saka lamangsane kowe iki mbok menawa mbuh keparenging sing gawe jagat saka patih terus mudhun dadi tumenggung terus mudhun meneh kowe dadi lurah, mudhun meneh kowe dadi dukuh, mudhun meneh kowe dadi RT, terus kere kuwi ya iso. Ngono? Sing jeneng sing gawe urip ki nek wis mesthekke ora bakal ana sing menungso sing iso duwa. Mula aja dumeh lagi kenggonan, aja duwe rasa adigang adigung adiguna. Dumeh kowe lagi duwe, kowe duwe lagi ana, terus apa-apa arep tak tuku nganggo dhuwit. Aja kaya ngono ya Dipate. Wah sing ngene Kakang. Aku nang kene ora njaluk wedharing ilmu. Aku nang kene ora njaluk wewarah sesorahe Kakang Prembandurna. Iki pokoke anak Prabu Duryudana dawuh kelawan aku nggonmu caket karo Bratasena kuwi iso digunakake kanthi cara karti sampeka. Cara karti sampeka piye? Mumpung Bratasena percaya karo sampeyan, piye carane supaya Bratasena iso manglorobke cilik juranging kasangsaran, gedhe Bratasena syukur bage iso manglorobke ana ing juranging pepati Kakang Prembandurna. Kosek kula tak takon. Anak Prabu Duryudana nggadahi go pertikel kaya ngono kuwi jajane go pertikel anak Prabu Duryudana apa penemune sampean? Anak Prabu Duryudana. Penemune anak Prabu Duryudana apa penemu sampean? Anak Prabu Duryudana. Dik Patih kula pendhita, wantun kula sumpah. Emoh. Ora usah nganggo sumpah-sumpahan. Ning iki pengendikaning anak Prabu Duryudana. Niku lahir batin. Nggih, lahir batin. Nek perkara kaya ngoten niku nuwun sewu Dipate kula ora iso nglakoni. Kula natohake jati diri kula minangka dados guru, kula natohake jati diri kula minangka dados brahmana lan pendhita karo Begawan Durna. Durna ki arep dilokke cara piye? Ana guru, ana brahmana kok pambegane kaya ngono niki. Oh, donya menika geger menawi ngantos ngertos kawontenan kados mekaten menika Dipate. Perkara kula dadi guru ning Sukalima niku sak jawane nganggen kula dados punggawa ning negara Kristina. Mula aja nganti disambung rapetke antaraning punggawa lan jejer kula dadi guru ning Sukalima. Ampun dicampur aduk mangke munggah warsa mboten kanten-kantenan. Namung ateng ngendika sampeyan sing kula tenggo saguh menapa mboten? Nek kula saguh. Nek sampeyan saguh tegese sampeyan tresna karo negara Ngastina, sampeyan ngebekti karo anak Prabu Ngastina. Ning nek kula ora saguh mboten pripun-pripun kula badhe matur kersanipun anak Prabu Duryudana nek nama sing didhawuhake sampeyan ora iso ngleksanani. Oh, lole. Oh, lah kok dadi kaya ngene kanane kudu ndak lakoni. Abot temen jejerku minangka dadi guru. Ingkang mulang-muluk kawan siswa-siswaku ning Pertapan Sukalima. Saguh dereng kinanten selak. Mbok menawi saged niku tegesipun pripun? Kula saguh ya durung karuan, selak ya durung karuan. Perkara niki ajeng kula nam-nam wonten salebeting manahipun ingkang abdi pun Begawan Durna, Dik. Pun sampeyan aja kuwatir. Kula hitunge bathi sing endi mengko. Kanane upama mbatheni anak Prabu Durna ajeng kula lakoni nek ora ya nuwun sewu lho, Dik. Kula wis matur. Kula niku guru aja dicampur aduk karo minangka dadi punggawa negara Ngastina, Dik Patih Harya Sengguni. Mangancur lakune ngangin kukur hanggraning arga kura ngurnita kagiri-giri orek bumi prakemita didemadaning mendhaping Pertapan Sukalima nalika semanten kawanter pangendikanipun Sang Tapa Begawan Durna dadosaken tintrim sangganing para cantring sami midhangetaken samya tumungkuling kisma datan wantun mobah datan wantun musik jerih wasisaning Sang Begawan Durna nalika semanten kedadak ana prakara ageng ing nganempuh Pertapaning Sukalima parandene langing prakara
maning penggalihku. Oh, iki mau sowaning anakku si Bratasena. Mulana Prabawa ingkang sekawit angin gedhe kaya dene prahara ilanging prahara tumuli angin angganda arum. Kaya adat sabene iki dadi tandha sowane anakku seswa si Bratasena. Oh, anakku ngger, anakku cah jlonet. Anakku cah gagah, wong bagus. Wong jentara Bratasena padha kanthi harja sak praptamu kula. Hantu pamujine Durna bapakku slamet sowanku nering Sambikara. Aku ngaturake sembahku katura Durna guruku. Tak tampa. Gawe gedhe ning atiku ora liwat pangestu ning wong tuwa tampanana ya ngger. Bratasena Ndak gegem dadiake jimat Raden katuran karaharjan rawuhipun. senggone bapakku lenggah ana ing Sukalima. Inggih ngger sawetawis. Slamet tekaku aku ngaturake basaku katura. Kula tampi dawah sami-sami. Kadangipun Kakang Yayi Bratasena Padararja sapraptamu. Swatama kakangku slamet tekaku. Aku ngaturake basaku katura. Ndak tampa tiba sepadha-padha Yayi Bratasena. Oh, kula ana wigati apa dene sowan? Monggo tanpa tinimbalan. Ora kaya adat sabene. Pendak-pendak kuwi arep sowan nang pertapan Sukalima kuwi mesti caos muninga marang wong atuamu Begawan Durna nanging kok iki kok sajak ana wigati ingkang bakal mbok aturake marang wong tuamu ing Sukalima. Ana apa ngger? Ana apa kulup anakku cah bagus Bratasena? Durna bapakku. Werkudara piye? Apa pancen Durna bapakku lali? Apa merga saka akehing pegawean ning pertapan nganti lali kelawan apa ing wis nate mbok ngendikake kelawan aku? Loh, aku tahu omong apa karo kowe? Mesti wae Durna bapakku kelingan nalika aku matur yen to aku kepengin banget mangerteni kawruh kasampurnan kawruh panunggal sastra cetha paripurning wangsit. Mula tumuli aku munjo atur ngersaning Durna bapakku. Nalika semono Durna bapakku nyuwun wektu sawetara kanggo mikir babagan ngelmu kasampurnan. Tumuli paring dawuh kelawan aku yen dina iki dina ingkang mbok janjekake nggonmu bakal mejang kawruh kasampurnan kawruh panunggal manjing suruping pati. Mula tumuli dina iki aku sowan kersaning Durna bapakku ing wigati namung kepengin bakal nagih janji kelawan apa ing wis nate mbok ngendikake kelawan si Bratasena. Oh, gandak blekuduk soal gembol semonante. Hawela. Oh iya ngger, iya. Iki Setu to, ngger? Iya, Malam Senin. malam Minggu. Kowe ngerti dina kowe? Iya. Pancen kepara nyata Setu iki pancen dina ingkang tak janjekake. Marang kowe si Bratasena nggonku bakal paring kawruh panunggal, kawruh kasampurnan manjing suruping pati. Sastra cetha paripurning wangsit. Ning ngerti ya ngger? Sejatine ngelmu kuwi ora saben titah utawa saben jalma isa nampa ngelmu kuwi sebab kuwi ngelmu ingkang rungsit, kuwi ngelmu ingkang rumpil, kuwi ngelmu ingkang bebayani. Krana yen to tinampa nganggo blendenging kamurkan utawa tinampa dening satra ingkang watake isih kesasapan watak angkara budi candala, sayekti ngelmu kuwi bakal ngobar jagat saisine. Nanging yen to ngelmu kuwi tinampa dening sawijining satriya utawa nalendra ingkang pancen resik lahir lan batine, bakal bisa gawe tentreming jagat raya iki. Mula dina samengko aku wis sawiga ing gati samapta ing diri. Kanthi sono resik lahir lan batinku sadurunge sowan bapa Durna bapakku. Dina iki aku wis samapta ing gati nampa kawruh kasampurnan kawruh panunggal ingkang bakal mbok paringake. Oh ya syukur yen to pancen kaya mengkono. Merga sing jeneng sastra cetha paripurning wangsit kuwi sejatine sastra jendra ayuning rat pangruwating diyu. Kuwi ngelmu ingkang ora bain-bain. Sabab dok nalika semono ana critane. Merga saka nggone nampa kawruh ngelmu sastra jendra mau kabegan blendenging nafsu, rasa seneng sarta kabiraen wekasan
dadi srana menggok dalaning Sang Begawan Wisrawa nggone anyeti kelawan Dewi Sukesi. Awakasra ingkang salah nggone matrapake kelawan Sang Dewi Sukesi duk nalika semana. Ana uga nalika semana Sang Prabu Sumali ingkang sekawit wujud raseksa utawa titah jalma ingkang ngapahi raseksa. Merga lair batine resik ora katabetan blendenging kamurkan wekasan nampa wedharing kawruh sastra jendra mbabar wujud jalma wantah ingkang tanpa beda kaya menungsa lumrah. Yo. Mula wektu dina iki yen kowe bakal nampa kawruh kasampurnan kawruh panunggal sastra cetha paripurning wangsit mau Werkudara sayektine aku wis maneka marang purbaning Wang Mahanasa. Lah kok jebul ana reruba ana pepanggil ingkang kudu mbok aturake marang Begawan Durna. Rupa pepanggil mau wujude apa? Ora usah dadak wigih ringa-ringa lan walang ati penggali Durna bapakku. Mara kaki dawuhna. Dawuhna menyang endi gone bakal kudu aku goleki. Yen pancen ora dadak kudu goleki paringa dawuh. Apa ingkang bakal tak aturake marang Durna bapakku? Kowe saguh mujudake? Ora saguh sebab apa? Nadyan kudu tata nyawa yen perlu bakal tak lakoni. Merga rasa nggon kepengin entuk kawruh kasampurnan lan kawruh panunggal wis madhep mantep lahir lan batinku. Werkudara Bratasena, yen kowe bakal nampa karo kasampurnan kawruh panunggal saka Begawan Durna, dina samengko kowe kudu ngaturake winastan kayugung susuing angin. Kayugung susuing angin. Kayugung susuing angin kuwi papane menyang endi? Paringa dawuh aku ing bakal ngupaya. Papane ora liya mapan ana ing Alastik Brasara ana lengking Gunung Candramuka. Ing kono ana guwa ingkang winastan Guwa Sigrangga. Golek ana kayugung susuing angin mapan ana ing Gunung Candramuka, ana ing Guwa Sigrangga, ana ing teleng Alastik Brasara. Yen kowe iso ngaturake kayugung susuing angin esuk, sore bakal wirjang kawruh kasampurnan kawruh panunggal. Sore kowe ngaturake kayugung susuing angin, esuk kowe bakal nampa sastra cetha paripurning wangsit ngger Werkudara. Bakal marap ana ing wana Tebrasara, ana ing Gunung Candramuka, ana ing Guwa Sigrangga. Tak golekane kayugung susuing angin. Ora pati-pati aku bali marang Sukalima nyeloram dotong-dotong gendong wujuding kayugung susuing angin. Durna bapakku aku njaluk pangestu. Werkudara, apa ora oleh payoga entuk kowe golek dina ingkang becik? Kabeh dina tumraping Werkudara becik. Kabeh wis manjing dadi tekad. Ora lega rasane atiku ora ngisep kawruh kasampurnan ngisep ngelmu ya kuwi sangkan paraning dumadri manjing suruping pati sastra cetha paripurning wangsit. Durna bapakku lenggah sing sekeca tak golekane kayugung susuing angin mapan ana ing wana Tebrasara. Kakang Durna ketok banget nggone ngrengkuh kelawan si Bratasena. Ketitik Bratasena sowan ana ing pertapan Sukalima nyuwun wujuding kawruh kasampurnan. Sastra cetha paripurning wangsit ya kawruh panunggal. Sampeyan sajak ora awel, sampeyan ikhlas maringake ngelmu kelawan si Bratasena malah sampeyan dawuh supaya goleki kayugung susuing angin ana ing wana Tebrasara. Nadyan kanthi pawadan napa mawon sing mangandikake Kakang Durna, aku ora percaya karo sampeyan. Apa sing kelakon ana ing pertapan Sukalima iki bakal dadi atur ngersaning anak Prabu Duryudana mangsa borong kahananmu mengko. Mekaten. Aku arep nang UKS. Oh iya. Arep ngaso aku. Memerkara kedayan sengkuni kok dadi migrenku kumat. Mumet separo. Inggih. Ingestaken dawuh menawi nantos dados gelanipun para cantrik Dipindah sok dina Senin. Oh iya ngestaken dawuh. Sabubare upacara. Oh iya ngestaken dawuh. Nyuwun pamit matal pasilan. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Bubarno kang padha seba para cantrik mau jangkan indung-indung lu guntung. Kabeh kang padha seba dawuhna supaya ora ana ngelmu ing ndak paringake ora ana kamruh utawa ora ana pasinaon ing ndak paringake dina iki. Ditutup. Oh nggih ngestaken dawuh. Kabeh para cantrik-cantrik wis tak angkat dadi staf guru Sukalima di bubarake kabeh. Nggih ngestaken dawuh. Kejaba sing ora entuk bali ming TU keuangan ya Satama. Nggih.
Mengko mbok menawa aku kudu priksa. Oh nggih, ngestaken dawuh ngestaken. Mergo aku rasa kira titit. Iya, ngestaken. Budana Ngampudha Sipa. Panjenengan bapakmu saka lima mancing tulungken pertapan saka lima. Nggih. Nyuwun pamit matur pasilan. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik Satama. Kaya ora ana dawuh maneh, Nger. Satama. Ngestaken dawuh nyuwun pamit Kanjeng Rama. Purna gatining pananggilan. Nalika semanten sigra manjing telenging pertapan Sang Tapa Begawan Durna. Jeluk saking dampar kahayap sangganing para santri mangyu jedanggan ingkang samya nampi kewajibaning kabrahmanan katinon saking Mandrawa tindaknya Sang Tapa Begawan Durna. Lamun katinon saking Mandrawa Satama wonten dawuh wong ki nek ora apal gending kaya ngono kuwi ceket ih ngestaken pregedeg nah nganggo pregedeg men kita wangun nggih gumebyar ngono Satama gumebyar busananing para wadyabala wiwit awake dhewe disotke dadi buta mapan ana ing guwa Sigrangga suwening pirang-pirang taun nggone awake dhewe golek pangan kidang menjangan Halastik Brasara persasat kaya wis gusis entek tapis kidang menjangan aja kok kidang menjangan kethek wae wis ora ana kabeh entek dipangan awake dhewe aja kok kethek regul wae wis ora katon kedadak lah kok dadi ana ketiga ngerak agak-agak banyuning sendang asat kowe karo aku ora iso ngombe aja kok banyuning udan nadyan tetesing ngembun wae kaya sinumpet dening panguwasaning dewa yen pancen kaya ngono apa ora luwih prayoga niti priksa ngisor kae ning apa hayo Rukmakala mbok menawa iki dadi jalaran yen pancen ana wong kang ngrusak ana ing Alastik Brasara cetha yen kuwi dadi utusaning dewa dadi panganing awake dhewe adalah ayo Kakang Rukmaka tak derekake Rukmakala iya Rukmakala apa Kakang kowe goleki ana ing kiblat kulon aku narsak kliblat wetan lha kok dadi saya cedhak papan nggone bubrah sangkrah Alastik Brasara oh ladalah iki menungso sing ngrusak Alastik Brasara ana satriya gedhe blengah-blengah paklitane kuning nemu giring ndukiri watu-watu sing gedhe wit-wit sing gedhe dirubuhake kaya goleki sawijining wewujudan ana ing Alastik Brasara. Wah, dalah iki kang nggone kowe karo aku iso urip sakteruse ana ing Guwa Sigrangga. Mbok menawa satriya iki ingkang wis diutus dening dewa dadi panganku lan panganing Kakang Rukmaka. Teko kowe wani ngorak arik Wanatik Brasara, sumuk nyawamu pengin tinjung akhirat. Kowe wani mlebu telenging Wanatik Brasara. Wah. Apa iki? Kok kaya keder bumine. Ana buta loro. Ndak sawang kaya Jambi Sinigar meh padha rupane, padha sandhangane. Iki sapa? Takon karo aku sing tunggu Alastik Brasara. Sing ngreksa Gunung Candramuka papanku ana ing Guwa Sigrangga, aranku Rukmaka. Iki adhiku Rukmakala. Ya, aku Rukmakala. Kowe sapa, Raden? Takon karo aku Raden Bratasena. Raden Bratasena. Ya. Apa wigatine dene kowe ngrusak Alastik Brasara? Wit gedhe mbok rubuhake, watu-watu mbok glindhingke. Nganti bubar buron-buron wana padha pating slebar ora karu-karuan. Kowe ngrusak tentreming Wanatik Brasara. Aja ngluputke kelawan aku. Nanging dadi weruhanamu. Yen tanggonku ora arik Wanatik Brasara mergo aku goleki sewiji-wiji ingkang dak upati.
Apa sing tok goleki? Kayugung susuhe angin. Kepasang Yogya katujuhe ngenu dene aku ketemu karo kowe. Kowe jari sing ngreksa Gunung Candramuka maragake tuduhna kayugung susuhe angin. Adalah keblasok lakumu. Ing atase aku ki wis tetaunan mapan ana ing Wanata Brasara wae ora urung tau ngerti kang aran kayugung susuhe angin. Lah kok dadi kowe goleki kayugung susuhe angin mapan ana ing Wanata Brasara. Adalah yen ngono pancen diloropake uripmu ning Wanata Brasara. Gus, kowe bali yo. Ora sah goleki kayugung susuhe angin. Ora bakal aku bali marang ngersaning bapa guruku sing dawuh ngupaya kayugung susuhe angin. Yen durung entuk gawe, nadyan tau nono windanana ora bakal aku bali ngadhep kalawan bapa guruku. Wah, bocah iki pancen soroh pati. Wis ora sandadak kakehan gunem sing tanpa guna Kakang. Cetha yen to bocah iki jarak tekaning pati ana ing Wanata Brasara, mbok menawa iki dadi pangane awake dhewe ya terusno nggonmu goleki kayugung susuhe angin ing aku njaluk karo kowe. Njaluk apa? Aku tinggalono daging setampel getih setetes tak pangane karo adhiku Rukmakala supaya nggo nyambung uripku ana ing Wanata Brasara. Wah. Yen pancen kowe kepengin njaluk daging setampel getih setetes, aja mung setampel, aja mung setetes. Nang yen bisa sak wutuhe aku wae panganan gedheku umbenen karo adimu Rukmakala. Wah, dalah ikhlas karo nyawamu. Ora ikhlas sebab apa? Yen pancen ikhlas, aku ngaturke panuwun ingkang tanpa pepindhan, nanging carane kebo sapi jagalan dhisik. Ya wis mbok jagal, aku bakal mbok kapak-kapake manut. Nah yen ora iso jagal Bratasena, malah buta loro tak jagal dening Bratasena. Wah, lah suarane kok ngatoske weteng. Ora wedi mati kowe. Urip ana ing alam padang ora bakal aku wedi lawan pati. Ternyatane uripku mung minangka dadi paringing sing Maha Kuwasa. Rasah mejang kaya pendhita. Mapan tak gigit janggamu kemrocos getihmu ak sesep. Dagingmu hak beset tak pangan karo kakangku. Sing prayitna ngati-ati. Kowe ora iso mateni Bratasena, malah ana buta lak duku mbondase pecah dadi lan patine iso wuwuh kekuatane. Ngiler to kowe. Pengen to kowe, pengen kan. Lar kepengin wareg wetenge mbudidaya. Aja sak penakmu dhewe. Minggir aku tak endilat gedhe Raden Werkudara kae. Seger to. Jos piye? Wah, tak cokot gulune kaya karet ban. Ora tembus. Ora iso nyokot gulune Raden Bratasena. Walah piye? Apa ya kelakon awak dhewe ora entuk pangan dewa. Lah piye kang aku manut karo kowe? Ning yen satriya kae diujarne mesti bakal ngrusak Tebrasara munggahe guwa Sigrangga gedhene Gunung Candramuka. Yen ra iso mateni satriya kae wajib diundur kok ditokke saka Tebrasara. Ning nyatane digdaya sekti kalintang jayaning perang. Kerubut wong loro mesti ora bakal monggo mulya Kang. Sinendi.
Kang, gelis Kang. Jare arep mangan aku. Mungsuh karo aku ijen padha ijen kalah kok ngrubut. Wah, buta model opo? Aduh. Piye Kang? Aku ditonyo. Wah. Mulya. Songamu tau ya ora ana apa-apane. Ming angin. Ora mangan apa-apa. Yo, lagi sahabat to. Ora nuduhke kayugung sesuai angin malah gawe patine Bratasena. Sumuk nyawamu. Piye iki? Halo. Ayo dikerubut loro, Kang. Ayo dikerubut loro. Mumpung wonge tenger-tenger tubruk wong loro dadekke pangane awake dhewe ya. Wis ora usah dadak mikir mati, mikir loro. Mikir mati, mikir loro ora entuk pangan bareng wae mati. Kurang kenceng kowe kuwi sing kurang kenceng. Sing tok sikep ki bangke aku. Apa iya? Mempengmu ra jamak-jamak. Mula dipisah gampang ra jamak-jamak. Wah, aku ki waton bangkean ya tak sikep. Mbodheke sapa wah ngawur wae. Oh, la piye iki wah cilaka kowe karo aku mesti mati, Kang. Kowe karo aku mesti mati. Iki mengko mesti didu sirahe. Ora omong-omong ngono kuwi. Malah ngomongi didu sirahe. Kene iki lagi mikir malah tok jelaske ora. Oh iya lali aku, Kang. Wis kebacut kok lali-lali ora. Wah, pecah siramu. Ngandel ora. Wah, kowe iki aja ngomong. Malah muni ngandel ora modar kowe. Aja. Den Kumba mestakaning Sang Rukmuka miwah Sang Rukmakala. Nalika semanten sirna Margalayu pecah mestakaning yaksa kekalih. Njur babah mungguing dadah tutuk ngorok kaya kawah. Nalika panjenengan ulun wujud yaksa sayekti dadya sarana nggone ulun gedhekake tapa brata sarta netepi kalawan soting Sang Hyang Jagat Girinata. Soting Sang Hyang Jagat Girinata ya larah-larahe piye. Nalika semana Sang Hyang Jagat Girinata kuwi ngadani pahargyan mengeti 1000 warsa panjenengane nggone madeg minangka dadi dewaning para dewa. Jroning ngadani pahargyan mau Sang Hyang Jagat Giripati ngadani ya kuwi lelangen ing ngaran lelangen Lenggotbawa. Wonten ingkang padha mbeksa widodari kayiwangan sekedhi kurang sawiji. Mantasaning widodari kabeh nderek mbeksa ana ing pahargyan ya kuwi 1000 warsa panjenenganing Sang Hyang Jagat Girinata nggone madeg minangka dadi dewaning para Jawata. Wonten ingkang nabuh gamelan Lukananta dipasrahake marang sangganing para Jawata klebu panjenengan ulun lan Kakang Pukulun Bathara Bayu. Iya.
Nalika semana wis lumaku lelangan beksan Linggadbawa rancak niring Sambikala. Saka pintering nggone padha njukit para widodari ing ngagem busana sarwa tipis lan sarwa sutra. Wekasan nalika semana para Jawata nggone nabuh gongsa Kyai Lokananta sumurup marang kasuwistyaning warna para widodari wekasan akeh kang padha bingung. Klebu Kakang Pulun Bathara Bayu nalika semana nek ora kleru ngasta gong. Saka pintering nggone padha lelangen toya ya lelangen Linggadbawa mantasaning Bathari Wilutama nalika semana Sang Hyang Pulun Bathara Bayu saka ora kuwakat ngampah Hardatari Wilutama wekasan katon wentise mencorong nganti kaya kencana sinangling ndadekake bubar kang padha natap gongsa Kyai Lokananta ingkang kudune durung gong wis digongke ingkang kudune nyamber malah wis dikenongke pindho. Wah iya. Pokoke nalika semana para dewa iki bosah basih nggone padha nabuh. Ya, wekasan kawulan dening Sang Hyang Jagat Giri Pratingkah ulun tinimbalan kelawan Kakang Pulun Bathara Bayu. Indra Bayu. Kita kuwi dewa nanging isih mubal babaling kanepson. Bleger kita dewa nanging nafsu kita tanpa beda kaya dene yaksa. Wenteh panjenengan ulun dadi buta. Loro aran Rukmaka lan Rukmakala kudu urip ana ing Gunung Candramuka mapan ana ing Guwa Sigrangga. Ulun Bratasena. Hendra kakekku piye? Wayane mangsa kala wis nekani ulun wenteh bali ruwat kaya wujud nalika semana wujuding Jawata mula saka bungah-bungahing ulun nggih. Dina samengko kita bakal ulun paringi kang wujud sesupe sesutya Druwendra mani ing Candrama. Wonten sadurunge kita nampa sesupe sesutya Druwendra kaya ingkang usulun dawuhake marata saiki ulun nyuwun mriksa apa to kang dadi darunane dene jeneng kita prapteng wana tik brasara. Mastuti dawuh Guru Nadi ngupaya kayugung susu ing angin kayugung susu ing angin ya mula gandeng Indra kakekku sing rawuh ning ngarepane Bratasena. Aku njaluk pituduh kayugung susu ing angin kuwi papane menyang endi? Yen kita ngupaya papane sayekti mboyaana sabab kayugung susu ing angin mau sayekti pralampita utawa ukara ingkang wis diparingake dening gurumu Si Begawan Durna. Wondene jlentrehing kayugung susu ing angin mau mengkene kayu kuwi kajeng katha mau guru sejati ingkang bakal paring kawruh kelawan jeneng kita mung yenake sarta neter kelawan kekuwataning lahir batin kita nggon kita bakal ngupaya kawruh kasampurnan. Wah Indra kakekku ngaturake panuwun kang tanpa upama. Bratasena Bayu bapakku piye? Wis ndak nampa apa kang dadi dawuh Indra. Sarta kita wis uga nampa apa kang dadi jlentrehing tembung kayugung susu ing angin. Ing mapan ana ing Gunung Reksamuka ya ing Candramuka. Kaya ingkang dadi dawuh Bathara Indra yen to sak temane kabeh mau mung pasemoning lelakon ingkang didhawuhake dening gurumu Begawan Kumbayana. Iya. Mula kang sangka kuwi inggih pun Rama nedya paring bebungah kelawan jeneng kita lan ulun dawuh kelawan jeneng kita sayektine gurumu Begawan Durna kuwi guru ingkang becik ora kaya sawenehing wong ingkang handhakwa marang gurumu. Dene yen kepengin ngungak wewadining kodrat sira kula kudu wano marang sesembahan ingkang sejati. Mula kang sangka kuwi sewiji-wiji dawuh ulun wigatekna lan sadurunge sira bali nyuwun keterangan marang gurumu luwih dhisik jeneng kita bakal ulun paringi sarta ulun pacak mawa gelung minangkara minangka waing subratanira nggonira bakal ngidhep ngelmu kasampurnan. Nggih kula Bratasena Atmajaku bocah bagus.
Langlenging driya mangungkung ganduan rimang lirlena tanpa kanin. Mula kang sangka kuwi kula Bratasena para kaki derekna tindak ulun bakal paring jangkeping busana hingga wis ulun paringake kelawan jeneng kita kula Bratasena. Wah, Bayu bapakku ngestoke dawuh. Dene ulun Sang Hyang Bathara Bayu wis paring busana ing mengkene. Nggih. Sumurupa kula yaiku ingkang winastan gelung minangkara cinandhi rengga ndek ngarep dhuwur mburi. Wondene busana ingkang wis ulun paringake duwe ngene nalika sira ana ing bungkus. Pupuk mas trineka jaroting asem sumping pudak sinumpet anting-anting panunggul mani ing wari. Sang-sangan naga bondo kelat bau bali bar manggis binelah tekan kendhagane. Gelang condra kirana kampuh puleng bang bintul haji paningset cindhe bara tumumpang mentis kanan kiring. Merong dapur Nagaraja minangka kekancing kejaba saka iku. Jeneng sira ndak paringi paningset sutra adihangga apa dene cunduk barga warastra. Besok tumapaing perang gedhe kena kinarya piandel jeneng kita Kulub Werkudara. Wah, ngaturke panuwun Bayu bapakku. Jumbuh lawan engking ngusulun dawuhake nggih. Tampanono sesupe sesutya mani ing candrama inging daya kekuwatane lamun sira ngambah jroning warih tanpa beda ngambah ing daratan. Kulub Bratasena tumuli kita bali marang pertapan Sokalima tanjihna lawan guru kita ya kuwi Begawan Durna menyang endi papan pernaing ilmu kasampurnan kawruh panunggal sastra cetha paripurning wangsit manjing suruping sacet pati ingkang sejati kang mangkono guru kita Begawan Durna ora bakal atur dara kalawan jeneng kita Kulub Bratasena. Hendra kakekku Bayu bapakku gandeng wis paripurna. Aku njaluk pamit bali ngersaning Durna bapakku bakal tak tanjihke babagan ilmu kasampurnan. Balika aku takon babagan kayugung susuhing angin. Jebul kuwi ora wujud krana kuwi kabeh mung pasemon. Pasemon lakuku nggonku ngudi kawruh kasampurnan. Kayugung susuhing angin kayu kuwi kajeng-kajeng kuwi karep. Gung kuwi gedhe susuhing angin kuwi mlebu metu ning napas utawa bajra herawana. Mula yen Durna bapakku takon perkara kayugung susuhing angin sayekti ora wujud. Nanging aku iso ngaturake kaya kanging diandharake dening Hyang Pikulun Bathara Indra. Oh, anakku nggih. Wong ngudi kawruh ki yen to sinartan kapercayan marang guru nadine ora bakal muspra undu-unduane contone ya kowe ya ngger. Najan kowe durung weruh wujude kayugung susuhing angin nanging saka gedhe tekad lan kapercayan marang Begawan Durna. Wekasan apa ingkang tak dawuhake kowe ketemu kalawan para dewa. Tumuli kowe entuk wujuding kayugung susuhing angin najan kabeh momong pasemon. Nanging sak bisa kinarya sangu nggonmu bakal necep kawruh saka Begawan Durna. Yo. Nanging aja kaget ya Werkudara, aja kaget. Aja kaget perkara apa? Nalika semono aku dawuh kalawan kowe yen to kowe kudu ngaturake ruba pepanggil kang aran kayugung susuhing angin. Nanging jebul isih ana pitukane kudu mbok lakoni. Wah, isih ana pitukane isih. Pitukane apa? Kowe bakal entuk kawruh kasampurnan saka Begawan Durna. Kawruh panunggal lan sak piturute apa ing mbok butuhake bakal ndak paringake. Nanging kowe waton iso ngaturake kang aran Tirta Pawitra Mahning Suci. Apa kira-kira kowe wis saguh ngupaya? Yen pancen kuwi dawuhing Durna bapakku, aku ora bakal wegah goleki kang aran Tirta Pawitra Mahning Suci. Mula kang sangka kuwi dawuhna kudu menyang endi nggonku goleki Tirta Pawitra Mahning Suci. Ning kowe saguh tenan? Yo saguh. Lahir batin. Lahir batin. Ikhlas karo nyawamu yen ta upama iki kudu gondol nyawa. Ora ikhlas sebab apa? Werkudara. Mula gak titekno dawuhing Begawan Durna ya bapa gurumu iki. Tirta Pawitra Mahning Suci kuwi ora mapan ana ing daratan. Nanging kowe kudu mbok rewangi nyemplung telenging samudra ngger Bratasena.
liyane ana ing telenging samudra. Bener. Yen pancen kudu kaya mengkono. Nadyan kudu andher pati nggonku ngupaya kang aran tirta pawitra maning suci. Saka gedhening kapercayanku karo Durna bapakku ya Durna guru nadiku. Maragake dawuh segara ngendi kudu tak jeguri. Lho, kowe wani jegur trenging segara? Ora wani sebab apa? Lahir batin, nggih. Lahir batin. Dawuhna segara ngendi kudu tak jeguri. Pun bapa ora iso ngaturake segara, pernahe kiblat ngendi nanging manut lenging ciptamu. Tegese piye? Manut madhep manteping atimu. Yen madhep manteping atimu manjing segara ingkang iring lor, ya jegurana segara ingkang iring lor. Yen madhep iring wetan jegurana segara iring wetan. Yen kidul jegurana segara iring kidul, yen kulon jegurana segara ingkang iring kulon. Wasa mapanan ing telenging samudra. Yen kowe iso ngaturake tirta pawitra maning suci marang Begawan Durna, oh, aku bakal ngaturake ngelmu kasampurnan, ngelmu kawruh panunggal, manjing suruping pati sastra cetha paripurning wangsit. Jalu pamit. Iki sedina rong dina kena, ning aja nganti seminggu ndak ketinggalan pelajaran. Mengke kula nusul. Pelajaran kok disusul? Aku ora seneng sebelum Metu ana? Dereng, Pak. Lho. Emoh, Pak, kula kepengin melu pelajaran. Ngopo ora mlebu? Anu, Pak, sowan simbah. Simbah ngopo? Gadah damel supitan. Sing disupitke Simbah. Anu putune simbah, Pak. Ming ora ming mbahmu duwe gawe supitane kok ora mlebu seminggu seksi konsumsi, Pak. Lho. Sesuk nek ora mlebu ora apa-apa ning nganggo layang. Nggih, Pak. Ning Pak Guru kula layangi mboten bales. Pak Guru ki rasa perlu bales. Ming pemberitahuan supaya kowe iki ngerti nek buru kowe iki duwe gawe, mbahmu duwe gawe, terus engko pelajaran iki tak susulke. Sesuk nek ora kaya ngono kuwi. Nggih, Pak. Pengen dadi cah pinter? Pengen, Pak. Pengen duwe pangkat, duwe derajat? Pengen, Pak. Sinau sing apik? Sendika, Pak. Sinau ning omah, ora mlebu ning sinau. Sinau, Pak. Aksara Latin ana pira? Wonten 26, Pak. Apa wae? A B C D E F G H I J K L M N O P Q R S T U V W X Y Z. Pinter. Aksara Jawa 20, Pak. apa wae? Ana caraka datasawala padajayanya maga batanga. Basa Inggrise hujan, Rain, Pak. nek deres Bres. kuwi jenenge wong ora tau sinau. Nggih, Pak, nyuwun pangapunten, Pak. Basa Inggris pancen kula rada ora seneng, Pak. Lho. Basa Inggris basa internasional, sok bakal kowe nggunakake, sok bakal kowe merlokke basa Inggris. Nek mangsa kala kowe gareng tekan luar negeri apa ora nggo basa Inggris? Nggih, Pak, sendika ngestakaken dawuh, Pak. Tapura ning sesuk anggere ora mlebu seminggu neh tutuk sirahmu. Nggih, Pak, nggih, Pak. Ngestakaken dawuh, Pak. Nganggo layang. Nggih, Pak. Ngagem perangko mboten? Sakaremu. Nggih, Pak. Bagong, Dalu, Pak Guru. ora mlebu pirang dina? 3 sasi, Pak. Saya aku tak takon karo kowe, apa memper? Memper, Pak. Ora mlebu kok 3 sasi kok memper iki kepiye? Kowe saiki ngopo kok ora mlebu 3 sasi? Tak takon ngau. Duwe gawe mbahmu? Mboten, Pak. Ana perlu? Mboten, Pak. Nganu ora mlebu kok ngungkuli prei. Nggih, Pak, kula seneng ya, Pak. Lho. Sebab apa ora mlebu? Anu, Pak, seragam kula teles. Haming seragame terus kok ora mlebu 3 sasi. Musim penghujan, Pak. Enggak terima ora mlebu. Ketinggalan pelajaran. Sinau, Sinau, Pak, murid teladan. heeh. Aksara Latin ana pira? Kula ngapalke aksara gedrek ya, Pak. Bisa ora? Aksara Latin ana pira? 26, Pak. Apa wae? A B C D E F G A Z. Kok ming A U Z ki apa? Sesuk sinau. Sesuk ta, Pak? Heeh. Mengke mboten to? Oh, betul sinau. Nggih, Pak. Ya, aksara Jawa ana pira? 20, Pak. Apa wae? Unine piye? Wingi ketemu kula meneng mawon. Aksara Jawa unine piye? Wingi si aksara ketemu kula meneng mawon. Tonyo e. Lho. Iki murid kurang ajar kaya ngene karo guru kok wani nonyo ora. Kaya gareng ki mau. 20, Pak. Apa wae? Ana caraka. Terus Terus apa ya? Ana apa ya? Datasawala. Hah? Datasawala. Hah? Datasawala. Datasawala, Pak. Bar Datasawala
Pada Jayanya. Hah? Pada Jayanya. Rada seru. Pada Jayanya budek ngono. Pada Jayanya budek, Pak. Budeke iki rasa. Oh, budeke rasa, Pak. Budeke rasa. Cah kok goblok iki kaya ngono kok ya ketampa lho. Nyogok, Pak. Oh. Bar Pada Jayanya. Yo, terakhir iki mengkari iki lho. Mawata. Kok malah guyu ki ngapae? Kurang seru ya kowe. Apa? Mawata. Hah? Mawata. Hah? Mawata. Mata tengah, Pak. Mata tengah dengkulmu mlocot ya ora. Apa? Gareng dalem, Pak. Kejaba aksara sing tak kandhani karo kowe sing jeneng mata pelajaran kira ana mata pelajaran matematika. Nggih, Pak. Kuwi kudu tok sinau mergo matematika penting kanggo urip. Iya nggih, Pak. Hitung-hitungan mergo wong urip iki penuh dengan hitung-hitungan. Leres, Pak. 2 ping 2, 4, 6 ping 6, 36. 9 ping 9, 81. Edan cacek. 7 ping 3, 21. 21 sego 7, 14. Siji udo. Siji 0. Oh, kuwi utek matematika. Bagong matematika ya belajar. Belajar, Pak. Kula nek dutangi ra tau nyaur. Hubungane apa? Ora 2 ping 2. bawat. Wah, Dia cak-cak cacer dadok. 6 ping 6. Bawat. 9 ping 9. Bawat. Ora iki. Kok meng papat kabeh iki. Aku ki lek ngitung tekan papat. Bar papat aku ora ngerti. Ucah kok gobloke kaya ngono ora. Sae gareng dalem, Pak. Ana sapi. Nggih, Pak, ngertos. Ora usah nunekke. Sapi siji regane 7 yuta, nek sapi loro 14 yuta, modar ora. Sapi telu 21 yuta. Ana duren siji regane 60.000, nek duren loro 120.000. Hitung-hitungan bakal iku ora nek umpama kowe buka usaha ora bakal tuna. Siap. Bagong ana duren Njaluk, Pak. nggo sike. Engko sike. Iki pertanyaan kok njaluk. Aku lho seneng banget kali duren. Iya aku ngerti. Aku ya seneng ning iki pertanyaan. Ana duren siji. Nggih, Pak. Regane siji 60.000. Nggih. Dituku wong. Nggih, Pak. Sapa sing nuku duren? Iki piye iki pertanyaane iki? Ngerti ora? Mboten ngertos, Pak. Gareng ngerti. Ngertos. Nah, cah pinter. Cah pinter. Sapa reng? Tukijan. Nah. Cah pinter. Kowe pas tukijan tuku iki ning kono apa? Neng kono aku ngerti kok ya. Oh iya. Kok suwe-suwe kowe arep diakali aku. Gareng tak takoni rambutan sekilo regane 6.000, nek rambutan 17 kilo. Waduh angel banget Pak niku, Pak. Sing kilonane sithik-sithik mawon. Nek rambutan 3 kilo regane 6 ping 13.000. Pinter. Bagong rambutan sekilo 18.000. Usike regane 6.000. Nek rambutan sak wit regane Gareng iso ora? Saged, Pak. Pira? Oke banget. Lah iki sinau. Cah sinau iki ngene iki. Ngene gentenan ya, Tru. Gentenan piye? Aku dadi gurune. Oh iya. Ketoke kok kalahan terus aku arep. Nah, kana murid kana. Gareng maju. Nggih, Pak. Lho. Guru cengkileng kok iki, Pak. Wah, guru kaya ngono ki iso ditokke saka sekolahan gong ora ana apa-apa kok ngeptaki muridé. Ah, tangane gatel. Oh iya. Gareng matematika. Nggih. Ngestokaken dawuh. Gareng matematika. Nggih. 3 miliar disuda 2 miliar pira? 1 miliar. Petruk ngati-ati, Truk. Iya.
3.445 diporo 4.445. Wah, angel banget, Gong. Wah, goblok kowe. Piro? Sithik banget. Iya. Biji 0. Hati-hati lho, sekali lagi 0 ora munggah. Oh iya. Kok langsung ora munggah? Iki kan langsung ujian terakhir iki. Oh iya. Gareng ngerti bobote Gunung Merapi? Ngertos. Bobote piro? Ora umum. Pinter tenan. Kuwi cah cerdas hitung-hitungan. Petro tau weruh kodhok? Ngerti aku. Ngerti. Kodhok nek melumpat sepisan lompatane sak meter. Nek melumpat kali jembare 3 meter ping 3 putar kowe. Sekak kowe saiki ping 3. Salah. Siap-siap metu saka sekolahan. Kok metu? Wis ora iso jawab kok. Ping piro? Ping pisan. Lho kok ping pisan? Pisan nyemplung banyu blung terus renang ora melumpat meneh. Oh. Cah kaya ngene kaya akale pinter ora. Dadi guru ora pilih se, ngono lho. Murid sing siji dikenai pertanyaan sing gampang, sing siji dikai pertanyaan sing angel. Pamrihmu mung ngarep kowe ngelek-elek karo aku. Heeh. Mengarep dianggap wong goblok, dianggap wong bodoh. Pertanyaan harus sama. Murid A, B, C iki diparingi pertanyaan ya sing padha, ora beda-beda. Ngono, wong pelajarane ya padha, sing diwulangke ya padha. Iya ya. Heeh, dadi guru ku sing apik ora. Oke nek. Oh iya. Oke nek ngono wae ora apa-apa kok. Wis tatanane kleru. Oh iya. Aku kene kok pas. Iya. Ya ming dinggo anu goreng apa praja-praja wong nyatane sowane ning sekolahan. Ha iya. Dinggo nglipur ati ning para apa jenenge iki siswa-siswa. Nek siswa-siswa iki wis do bali wis do turu iki asine cah cilik-cilik iki sing seneng iki guru-gurune. Ha iya. Ya wis ora apa-apa. Ayo tetembangan sing kepenak terus. Ya. Sore mau isih ana sing durung diaturake. Heeh. Sing klasik dhisik. Ya, sing klasik ya kena. Ngaturke apa? Aku tak nyuwun pambiyantune Mbak Ayu Purwalestari sing pancen ya suarane dinggo klasik ya pancen swara klasik. Ha iya. Ayu kok nembang begijikan iki jane ora wangun. Heeh. Suarane iki ya wis swara sinden tenan. Ha iya. Beda karo bojoku. Ha iya. Bojoku nek nyinggen suarane blero. Heeh. Mula ora tau takon nyinden. Ha iya. Tau ajar nembang malah aku mumet. Oh. Migren aku langsung ngantuk. Ha iya. Wis rasa nembang nang omah wae nampa dhuwit wis karo dolan aku yo. Heeh. Saking tresnaku karo bojo kok. Ha iya. Taujo pokoke. Heeh. Pokoke aja nganti aku ya ora diujo. Anden tanaming kaya ngono kuwi senengane ora. Ayo Petro gek nembang Petro. Iya Mas Garing aja kesusu Mas Garing. Tak nyuwun sinom parijata. Aku lagi seneng sinom Petro. Ya ora apa-apa. Mumpung trima ora mlebu. Ketinggalan pelajaran. Sinau, Pak, murid teladan. heeh. Aksara Latin ana pira? Kula ngapalke aksara gedrek ya, Pak. Iso ora? Aksara Latin ana pira? 6 likur, Pak. Apa wae? A B C D E F G A set. Komeng au set iki apa? Sesuk sinau. Sesuk ta, Pak? Heeh. Mengke mboten to? Oh, betul sinau. Nggih, Pak. Ya, aksara Jawa ana pira? 20, Pak. Apa wae? Unine piye? Wingi ketemu kula meneng mawon. Aksara Jawa unine piye? Wingi si aksara ketemu kula meneng mawon. Tonyo kowe. Lho. Iki murid kurang ajar kaya ngene karo guru kok wani nonyo ora. Kaya Gareng ki mau. 20, Pak. Apa wae? Ana caraka. Terus Terus apa ya? Ana apa ya? data sawala. Hah? Data sawala. Hah? Data sawala. Data sawala, Pak. Bar data sawala Pada jayanya. Hah? Pada jayanya. Rada seru. pada jayanya budek ngono. Pada jayanya budek, Pak. Ah budek iki rasa. Oh budeke rasa, Pak. Budeke rasa.
Cah kok goblok iki kaya ngono kok ya ketampa lho. Nyogok, Pak. Oh. Bar padha jayanya. Yo, terakhir iki mengkari iki lho. Mawata. Kok maguyu ki ngapae? Kurang seru ya kowe. Apa? Mawata. Hah? Mawata. Hah? Mawata. Mata tengah, Pak. Mata tengah dengkulmu mlocot ya ora. Apa? Gareng Dalem, Pak. kejaba aksara sing tak kandhani karo kowe sing jeneng mata pelajaran kira ana mata pelajaran matematika. Nggih, Pak. Kuwi kudu tok sinau mergo matematika penting kanggo urip. Iya nggih, Pak. Hitung-hitungan mergo wong urip iki penuh dengan hitung-hitungan. Leres, Pak. 2 ping 2, 4, 6 ping 6, 36. 9 ping 9, 81. Edan cak-cek. 7 ping 3, 21. 21 saka 7, 14. Siji udo. Siji 0. Oh, kuwi utek matematika. Bagong matematika ya belajar. Belajar, Pak. Kula nek dutangi ra tau nyaur. Hubungane apa? Ora 2 ping 2. Wawat. Wah. Dia cak-cek cacer dadak. 6 ping 6. Wawat. 9 ping 9. Wawat. Ora iki. Kok meng papat kabeh iki. Aku ki lengetu mung tekan papat. Bar papat aku ora ngerti. Ucah kok gobloke kaya ngono ora. Sae gareng Dalem, Pak. ana sapi. Nggih, Pak, ngertos. Ora satu nek nggih. Sapi siji regane 7 yuta, nek sapi loro 14 yuta modar ora. sapi telu 21 yuta. Ana duren siji regane 60.000, nek duren loro 120.000. Hitung-hitungan bakal iku ora nek umpama kowe buka usaha ora bakal tuna. Siap. Bagong ana duren Njaluk, Pak. nggo sike. Engko sike. Iki pertanyaan kok njaluk. Aku lho seneng banget kali duren. Iya aku ngerti. Aku ya seneng ning iki pertanyaan. Ana duren siji. Nggih, Pak. Regane siji 60.000. Nggih. Dituku wong. Nggih, Pak. Sapa sing nuku duren? Kuwi piye iki pertanyaane iki? Ngerti ora? Mboten ngertos, Pak. Gareng ngerti. Ngertos. Nah, cah pinter. Cah pinter. Sapa reng? Tukijan. Nah. Cah pinter. Kowe pas tukijan tuku iki ning kono apa? Neng kono aku ngerti kok ya. Oh iya. Kok suwe-suwe kowe arep diakali aku. Gareng tak takoni rambutan sekilo regane 6.000, nek rambutan 17 kilo. Waduh angel banget Pak niku, Pak. Sing kilonane sithik-sithik mawon. Nek rambutan 3 kilo regane 6 ping 13.000. Pinter. Bagong rambutan sekilo 18.000. Usike regane 6.000. Nek rambutan sak wit regane Gareng iso ora? Saged, Pak. Piro? Oke banget. Lah iki sinau. Cah sinau iki ngene iki. Gentenan ya, Tru? Gentenan piye? Aku dadi gurune. Oh iya. Ketoke kok kalahan terus aku arep. Nah, kana murid kana. Gareng maju. Nggih, Pak. Lho. Guru cengkileng kok iki, Pak. Wah, guru kaya ngono ki iso ditokke saka sekolahan gong ora ana apa-apa kok ngeptaki muridé. Ah, tangane gatel. Oh iya. Gareng matematika. Nggih. Ngestokaken dawuh. Gareng matematika. Nggih. 3 miliar disuda 2 miliar pira? 1 miliar. Petruk ngati-ati, Truk. Iya. 3.445 diporo 4.445. Wah, angel banget, Gong. Wah, goblok kowe. Piro? Sithik banget. Iya.
Biji 0. Hati-hati lho, sekali lagi 0 ora munggah. Oh iya. Kok langsung ora munggah? Iki kanu langsung ujian terakhir iki. Oh iya. Gareng ngerti bobote Gunung Merapi? Ngertos. Bobote piro? Ora umum. Pinter tenan. Kuwi cah cerdas hitung-hitungan. Petro tau weruh kodhok? Ngerti aku. Ngerti. Kodhok nek melompat sepisan lompatane sak meter. Nek melompat kali jembare 3 meter ping 3 putar kowe. Sekak kowe saiki ping 3. Salah. Siap-siap metu saka sekolahan. Kok metu? Wis ora iso jawab kok. Ping pira? Ping pisan. Lho kok ping pisan? Pisan nyemplung banyu blung terus renang ora melompat meneh. Oh. Cah kaya ngene kaya akale pinter ora. Dadi guru ora pilih se, ngono lho. Murid sing siji dikenai pertanyaan sing gampang, sing siji dikai pertanyaan sing angel. Pamrihmu mung ngarep kowe ngelek-elek karo aku. Heeh. Mengarep dianggep wong goblok, dianggep wong bodoh. Pertanyaan harus sama. Murid A, B, C iki diparingi pertanyaan ya sing padha, ora beda-beda. Ngono, wong pelajarane ya padha, sing diwulangke ya padha. Iya ya. Heeh, dadi guru ku sing apik ora. Oke nek. Oh iya. Oke nek ngono wae ora apa-apa kok. Wis tatanane kleru. Oh iya. Aku kene kok pas. Iya. Ya ming dinggo anu goreng apa praja-praja wong nyatane sowane ning sekolahan. Lah iya. Dinggo nglipur ati ning para apa jenenge iki siswa-siswa. Nek siswa-siswa iki wis do bali wis do turu iki asine cah cilik-cilik iki sing seneng iki guru-gurune. Lah iya. Ya wis ora apa-apa. Ayo tetembangan sing kepenak terus. Ya. Sore mau isih ana sing durung diaturake. Heeh. Sing klasik dhisik. Ya, sing klasik ya kena. Ngaturke apa? Aku tak nyuwun pambiyantune Mbak Ayu Purwalestari sing pancen ya suarane dienggo klasik ya pancen swara klasik. Ah iya. Ayu kok nembang begijikan iki jane ora wangun. Heeh. Suarane iki ya wis swara sinden tenan. Ah iya. Beda karo bojoku. Ah iya. Bojoku nek nyinggen suarane blero. Heeh. Mula ora tau takon nyinden. Ah iya. Tau ajar nembang malah aku mumet. Oh. Migren aku langsung ngantuk. Ah iya. Wis rasa nembang nang omah wae nampa dhuwit wis karo dolan aku yo. Heeh. Saking tresnaku karo bojo kok. Ah iya. Tau ujo pokoke. Heeh. Pokoke aja nganti aku ya ora diujo. Ah. Enten taname kaya ngono kuwi senengane ora. Ayo Petro gen nembang Petro. Iya Mas Garing aja kesusu Mas Garing. Tak nyuwun sinom parijata. Aku lagi seneng sinom Petro. Ya ora apa-apa. Mumpung trima ora mlebu. Ketinggalan pelajaran. Sinau. Sinau Pak, murid teladan. Heeh. Aksara Latin ana pira? Kula ngapalke aksara gedrek ya, Pak. Bisa ora? Aksara Latin ana pira? 26 Pak. Apa wae? A B C D E F G A Z. Komeng au set iki apa? Sesuk sinau. Sesuk ta, Pak? Heeh. Mengke mboten to? Oh, betul sinau. Nggih, Pak. Ya, aksara Jawa ana pira? 20, Pak. Apa wae? Unine piye? Wingi ketemu kula meneng mawon. Aksara Jawa unine piye? Wingi si aksara ketemu kula meneng mawon. Tonyo kowe. Lho. Iki murid kurang ajar kaya ngene karo guru kok wani nonyo ora. Kaya Gareng ki mau. 20, Pak. Apa wae? Ana caraka. Terus Terus apa ya? Ana apa ya? data sawala. Hah? Data sawala. Hah? Data sawala. Data sawala, Pak. Bar data sawala Pada jayanya. Hah? Pada jayanya. Rada seru. pada jayanya budek ngono. Pada jayanya budek, Pak. Ah budeke iki rasa. Oh budeke rasa, Pak. Budeke rasa. Cah kok goblok iki kaya ngono kok ya ketampa lho. Nyogok, Pak. Oh. Bar pada jayanya Still. Terakhir iki mengkari iki lho. mau baca.
Kok malah guyu ki ngapae? Kurang seru ya kowe. Apa? Mawada. Hah? Mawada. Hah? Mawada. Mata tanga, Pak. Mata tanga dengkulmu mlocot ya ora. Apa? Gareng dalem, Pak. Kejaba aksara sing tak kandhani karo kowe sing jeneng mata pelajaran kira ana mata pelajaran matematika. Nggih, Pak. Uya kudu tok sinau mergo matematika penting kanggo urip. Iya nggih, Pak. Hitung-hitungan mergo wong urip iki penuh dengan hitung-hitungan. Leres, Pak. 2 ping 2, 4, 6 ping 6, 36. 9 ping 9, 81. Edan cak-cek. 7 ping 3, 21. 21 saka 7, 14. Edan. Siji udo. Siji 0. Oh, kuwi utek matematika. Bagong matematika ya belajar. Belajar, Pak. Kula nek dutangi ra tau nyaur. Hubungane apa? Ora. 2 ping 2, Pawat. Wah. Dia cak-cek cacer dadak. 6 ping 6, Pawat. 9 ping 9, Pawat. Ora iki. Kok meng papat kabeh iki. Aku ilang itu tekan papat. Bar papat aku ora ngerti. Ucah kok gobloke kaya ngono ora. Sae gareng dalem, Pak. Ana sapi. Nggih, Pak, ngertos. Ora usah tunekke. Sapi siji regane 7 yuta, nek sapi loro 14 yuta, modar ora. Sapi telu 21 yuta. Ana duren siji regane 60.000, nek duren loro 120.000. Hitung-hitungan bakal iku ora nek umpama kowe buka usaha ora bakal tuna. Siap. Bagong. Ana duren njaluk, Pak. Nggo sike. Engko sike. Iki pertanyaan kok njaluk. Aku lho seneng banget kali duren. Iya aku ngerti. Aku ya seneng ning iki pertanyaan. Ana duren siji. Nggih, Pak. Regane siji 60.000. Nggih, dituku wong. Nggih, Pak. Sapa sing nuku duren? Iki piye iki pertanyaane iki? Ngerti ora? Mboten ngertos, Pak. Gareng ngerti. Ngertos. Nah, cah pinter. Cah pinter. Sapa reng? Tukijan. Nah, cah pinter. Kowe pas tukijan tuku iki ning kono apa? Ning kono aku ngerti kok ya. Oh ya. Kok suwe-suwe kowe arep diakali aku. Gareng tak takoni rambutan sekilo regane 6.000, nek rambutan 17 kilo. Waduh angel banget Pak niku, Pak. Sing kilonane sithik-sithik mawon. Nek rambutan 3 kilo regane 6 ping 13.000. Pinter. Bagong rambutan sekilo 18.000. Gusike regane 6.000. Nek rambutan sak wit regane Gareng iso ora? Saged, Pak. Piro? Oke banget. Lah iki sinau. Cah sinau iki ngene iki. Ngene gentenan ya, Tru? Gentenan piye? Aku dadi gurune. Oh iya. Ketoke kok kalahan terus aku arep. Nah, kana murid kana. Gareng maju. Nggih, Pak. Lho. Guru cengkileng kok iki, Pak. Wah, guru kaya ngono ki iso ditokke saka sekolahan gong ora ana apa-apa kok ngeptaki murite. Ah, tangane gatel. Oh iya. Gareng matematika. Nggih. Ngestokaken dawuh. Gareng matematika. Nggih. 3 miliar disuda 2 miliar pira? 1 miliar. Petruk ngati-ati, Truk. Iya. 3.445. Diporo 4.445. Wah, angel banget, Gong. Wah, goblok kowe. Piro? Sithik banget. Iya. Biji 0. Ngati-ati lho, sekali lagi 0 ora munggah. Oh iya. Kok langsung ora munggah? Iki kan langsung ujian terakhir iki. Oh iya. Gareng ngerti
Bobote Gunung Merapi ngertos. Bobote piro? Ora umum. Pinter tenan. Kuwi cah cerdas hitung-hitungan. Petro tau weruh kodhok? Ngerti aku, ngerti. Kodhok nek melompat sepisan lompatane sak meter. Nek melompat kali jembare 3 meter ping 3 putar kowe. Sekak kowe saiki ping 3. Salah. Siap-siap metu saka sekolahan. Kok metu? Wis ora iso jawab kok. Ping pira? Ping pisan. Lho kok ping pisan? Pisan nyemplung banyu blung terus renang ora mlumpat meneh. Oh. Cah kaya ngene kaya akale pinter ora. Dadi guru ora pilih se, ngono lho. Murid sing siji dikenai pertanyaan sing gampang, sing siji dikai pertanyaan sing angel. Pamrihmu mung ngarep kowe ngelek-elek karo aku. Heeh. Mengarep dianggap wong goblok, dianggap wong bodoh. Pertanyaan harus sama. Murid A, B, C iki diparingi pertanyaan ya sing padha, ora beda-beda. Ngono, wong pelajarane ya padha, sing diwulangke ya padha. Iya ya. Heeh, dadi guru ku sing apik ora. Oke nek. Oh iya. Oke nek ngono wae ora apa-apa kok. Wis tatanane kleru. Oh iya. Aku kene kok pas. Iya. Ya ming dinggo anu kok reng apa praja-praja wong nyatane sowani ning sekolahan. Ha iya. Dinggo nglipur ati ning para apa jenenge iki siswa-siswa. Nek siswa-siswa iki wis do bali wis do turu iki asine cilik-cilik iki sing seneng iki guru-gurune. Ha iya. Ya ora apa-apa. Ayo tetembangan sing kepenak terus. Ya. Sore mau isih ana sing durung diaturake. Heeh. Sing klasik dhisik. Ya, sing klasik ya kena. Ngaturke apa? Aku tak nyuwun pambiyantune Mbak Ayu Purwalestari sing pancen ya suarane dinggo klasik ya pancen swara klasik. Ha iya. Ayu kok nembang begijikan iki jane ora wangun. Heeh. Suarane iki ya wis swara sinden tenan. Ha iya. Beda karo bojoku. Ha iya. Bojoku nek nyinggen suarane blero. Heeh. Mula ora tau takon nyinden. Ha iya. Tau ajar nembang malah aku mumet. Oh. Migren aku langsung ngantuk. Ha iya. Wis rasa nembang nang omah wae nampa dhuwit wis karo dolan aku yo. Heeh. Saking tresnaku karo bojo kok. Ha iya. Tau ujo pokoke. Heeh. Pokoke aja nganti aku ya ora diujo. Entek-entek ming kaya ngono kuwi senengane ora. Ayo Petro gek nembang Petro. Iya Mas Garing aja kesusu Mas Garing. Tak nyuwun sinom parijata. Aku lagi seneng sinom Petro. Ya ora apa-apa. Mumpung anu ya iki lho wadah swara iki lho. Heeh. Kudu ngaso. Oh, iki ya wis nekat iki wong le dawuh dokter kudu ngaso 5 tahun kok. Atenes cekor ora. Ngaso kok 5 tahun. Yo Mbak Ayu.